Dawe Romo ageng ngerang kowe krungu. Tegese dawe Romo ngerang nyenggol marang rasane Romo. Saya tembunge pujiwat kang pungkasan nganggep menawa Romo menungso kang wis ilang rasa kamanungsane. Jawaban iki cethuk menawa pujiwat nampik karo kowe. Panglamare Rama ora ditampa dening pujiwat. Nah, kanthi kuwi. Ngarep Rama dawuh nglamar ibarat wong njaluk. Diwenehi matur nuwun, ora maksa. Mula saka kuwi Rama dawuh marang kowe Ranggajaya ora rabi karo pujiwat. Golek bocah wadon sak liyane pujiwat. Boten Kanjeng. Boten piye? Ing jagat wanita iku kula tresnani namung pipi pujiwat Kanjeng. Rangga. Jagat kinelaku. Tabane ora mung sak godhong telon. Wanudya ayu. Sing luwih ayu timbang pujiwat kae ana tur akeh. Janji Rangga gelem jawab karo saliyane pujiwat. Aja menamung sawiji, loro genep telu sak nalika tak rabekno. Iki bapak Rangga. Namung pipi pujiwat iki kula tresnani. Lamun ora kelakon rabi karo pujiwat, menawi kula boten kelampah dawuh kalian pipi pujiwat. Kapilau kula mati depan bumi kok. Halane omong. Kapilau kula mati depan bumi. Menawi boten dawuh kalian pipi pujiwat. Wong kowe mati. Nanging Rama kowe rangan ngono. Pilih kowe mati. Tenang. Sok anggap sabar. Inawo hama asobiri. Ora birin-birinan. Ini lagi ngamuk malah birin-birinan. Umar Said. Jauh kan. Iki perkara keluarga. Rangga kuwi putraku. Arep tak jorek luwur. Kuwi anak-anakku dhewe. Kowe wong liya. Kuwi tangga aja nyampuri perkaraku. Iki perkara bapak karo anak, mula kowe minggir, tak pamanane sabar. Inawo hama asobiri. Pirit. Marmene pirat pancen menika perkawis kula warga panjenengan. Ning nuwun sewu Kang Mas Sukrajaya. Piye? Napa kirang kondang, kirang kesuwur anggen panjenengan minangka dados pengayoman sesembahan anggen panjenengan minangka adipati ora kondang nek ora mateni putrane nggih. Tak patenono tombo apa rugi apa kowe? Sing gawe aku dhewe. Ngoten, peh gaweane gampang. Ada ora iki ajeng biyen pateni. Dosa panjenengan. Panjenengan menika dados tiyang sepuh kedahipun. Panjenengan menika saged dados patuladan kaliyan panjenengan. Menapa namung perkawis Ranggajaya kepengin gaoh lan pujiwat. Pawangsulanipun pujiwat ingkang kados ngaten saengga dadosaken murunipun kalih. Anak mirang-mirang wong tuwa. Sapa sing ora gelem?
jenenge aku anak kudu iso ngenak-ngenake anak. Nuruti penjaluke anak. Yo tak turuti. Nanging kowe dhewe krungu lan weruh wangsulane mara tuamu Sunan Rawu karo ipemu Pujiwat. Loro ati apa ora? Kula mboten maju. Lah Dan sambung kalian kedadosan icalipun garwa kula Diajeng Roroyono. Kang Mas. Monggo panjenengan pidhangetaken. Kula ingkang badhe saged ndhawuhaken tole rangga kalian Pujiwat. Kula ingkang badhe saged ndhawuhaken rangga kalian Pujiwat. ora usah kemplinti. Ora usah mlepuk. Kowe iki lho sapa? Ana ing Pantingerang, kowe kuwi mung anak mantu. Wewenangmu apa, kuasamu apa? Sambung kalawan Pujiwat. Kowe kok wani nyagui jawabake rungko kalawan Pujiwat. Warsa iki Kang Mas Cokrojoyo, najan to kula menika namung sak anak mantu. Nanging adi kula Pujiwat menika saged tuluh penggalipun menawi kalian kula. tenan Kula ingkang saged. Ning wonten syaratipun. lho. Saguh ngrabekno rungko karo Pujiwat. Nanging ana bobotane. Saged kelampahan rangga dhawuh kalih Pujiwat wonten syaratipun. Bobotane apa, syarate apa? Syarate menawi Kang Mas Cokrojoyo saged mangsulaken garwa kula Roroyono utawi ngrebat garwa kula Roroyono saking tanganipun maling bapa wangsul dhateng kula. Awitane wong lanang jerih ya kaya kowe. Kowe iki wong lanang apa? Wis wani rabi kok ora tanggung jawab karo bojo. Bojo dicolong wong ora digoleki kok sambat wong liya. Lah kantun panjenengan. Jadi ngono. Rangga Ya, boten saged. ronggo rabi karo Pujiwat waton aku iso balekno Roroyono. Ngaten sih. Tak sagui. Upama kowe sing maju perang ora pantes, Sunan kok perang. Kula niku mboten iso. Sing perang ben aku. Nggih. Gawe aku. Kula percaya. Tak sagui. Neng kowe aja sembrono. Kowe janji karo Cokrojoyo aja sembrono. Sisip sembire kok nganti kowe sulane janji aja takon iso. Al-waqtu dainu. Janji padha karo kang. Bu, Sikatus pundi Raman? nuruti penjaluke anak ora ketang totoane ngopo. Dongamu sing tak jaluk, aku jaluk pamit. Loh. Romo pamit karo Bu. Pamit monggo. Bocah goblok. Wis tak kandhani. Dadi kowe iki wiwitane yo ngene iki sik. Ngaten to Romo. Sang terus dadi ngono ae. Monggo. Saben kowe tiru kaya ngono. Jalan pisan. Monggo lajengaken. Ayo Bu. Titip Ronggojoyo tak jangkai balik. Yen to kelakon bibimu Roroyono iso galingan tak. Nggih, kelakon kowe dhawuh lan Pujiwat ning kesaken kanggo Kaya piye Yayi Mas Sae? sawetawis dipun ranti wonten ing Pantingan. Oh, yen kaya ngono. Monggo. Ayo sayang, monggo Ndara Putri waduh. Awak dhewe iki duweni tanggung jawab ya, Nduk. Ngerayu karo Ndara Putri lali. Kene, Nduk. Monggo Ndara. Ndara. Mbok ampun mung
Kopi Pak Bui. Kang Mbok Roroyon. Ya gimana? Remen to panjenengan sumanten wonten ing Taman Kaputren Kabupaten. Bapak Kisana Raya. Ing menapa Malah kaperhati mesih sombak. Aku mau semoso untuk orang taman saya. Kang Mbok mesthenipun panjenengan kentan lampahan ing sampun kawul panjenengan saged kual saking asmanipun Bupati Klaten. Sinten? Boten wonten sinten-sinten ing saged ngluwaraken panjenengan kajawi Bupati Butarke maling. Oh, Rek dene panjenengan sampun sumondhep wonten ing Taman Kaputren Kabupaten Butarke. Kersa panjenengan rados raden. Ojo mimpi sajroning malah. Yen toko kepengin tak adeni iku. Kudu eling mestune garwa. Boten idep panjenengan sampun kaweku kaliyan Kyai Kakung. Nanging gelem ora gelem panjenengan kudu nglakukan. Aku mau dari maling. Panjenengan pawakan wanita. Menapa badhe kampah kula mudha paripursa kaliyan panjenengan. Ora bakal kelakon buka pratesna karo kowe. Yen pancen pangkal puguh atimu kapeksa aku tegelan mentolo. Anyel jare. Lah piye? Mbok sing sabar, ampun. Sabar, sabar. Aku durung kelakon kok malah kowe wis grayang. Niki enten gawe gatosan. Kula atur. Wis ora medenian. Ya. Angel kadanan sampeyan iki pripun tangan tuturan iki? Enten kang gatosan. Wigati ya wigati. Liya dina rak ya bisa. Boten saged. Wonten Jawi, wonten pangamuing Kakang Cokrojoyo. Dipati tunjong kula. Leres Barang ngamuk. banjur ngamuk iki perkara apa? Barang ngamuk ten Kabupaten Buntar pengen nyuwun baline kanggo Roroyono. Jaluk baline kanggo Roroyo. Nika nggih, Wah, cilaka yen. pripun? Yen pancen ngono antum gawe singete aku sing Monggo, gawe. ayo